Astagfirullahaladzim. Artinya bener-bener ya kan. Rama guru ini ngomong ora bohongan bahwasannya kula kabeh para santri kudu sing hati-hati yang manjing ning alas muara tempal. Ini buktine masih akan reriwa, masih akan bangsa siluman lan satuan kang buas. Bener turung gak turung masih akan rintangan lan halangan sing ganggu marang kabeh para kadang santri. Tapi ngomong-ngomong krungu beli suara apa penting kerotok. Siluman tengkorak kunudul. Nggih, kunu Kang. Iya iki. Dul, nun Kang. Dul selamat. Tak menea. Apa sih Kang? Ente sing biasa selalu berdekatan karo panjenengan yang Rama Guru Syarif Arifin. Nggih. Biasa mempelajari ilmu sing kanggo ngusir siluman kang ganggu marang abe umat manusia. Iya. Yen bukti kakan ini lebakian ilmu saking panjang nenek Rama Guru Syarif Arifin. Usiran siluman tekan sume sirna saking kertaning bumi. Yen sampean percaya arep kula bakal tak buktiaken Kang. Wahai siluman tengkorak, monggo napa sirak kawitan gawe lantaran ganggu kabeh para santri kang lagi babat alas muara tempal. Sirep bakal tak sirna kakan kelawan doa-doa kang mustajabah. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun kolami rabbir rahim. Wantajul yamal ayuhal mudrimun. Allahu Akbar. Hiat.